Jenengan. Mas Unyil. Wah, gini. Ayo Mas Unyil, gini. Ayo. Ayo Mas Unyil. Monggo. Mas Unyil sih kecepet son. Oh, anu terjebak. Kecepet Bisa son. keluar. Kata-katanya ndak 12. Ya ampun kok kata-kata barang. Sampean buka HP Mas Unyil. Ayo. Niki napa duet kalih Pak Win? Tasik teng mriki mboten. Monggo Pak Win. Nggih. Nggih. Wo ngoten. Lah nggih niki duete kalih Duete kalih Pak Win. Jenengan nggih Pak. Monggo Pak Win. Monggo lho Pak. Montong. Pak Win katuran tindang ajeng monggo. Monggo. Baik. Iku yo besar joget aja. Duetnya kalau Kian Santang. Pak Win mboten kersa ta Pak? Nggih. Nggih Pak Win ya Allah. Niki wonten lirik lagu nggih Pak. Akhirnya iki Pak Win ya kersa tindak Nggih, kene kalih kula. Monggo Pak Win. Monggo Pak Win. Kepeksa lho iki. Mumpun kepeksa lho Pak. Pak Win Gambuh. Engko Oh iya, iki kok ngene. Pripun? Engko lek kleru warahana. Nggih. Lek kira-kira engko pas, insyaallah ditanggap karo Mbah Teh. Oh ngoten nggih Mbah. Oke, Amin ana. Amin ya rabbal alamin. Brodet nanti brodet. MC-ne Pak Win mengke. Dari Iya. tangkap MC-ne Pak Win. Ya, kolaborasi. Sopo sing muni MC Pak Win ngono? Nika lho Pak. Halo. Wah, cah bagus ning pojok. Anak dhewe ya, anak dhewe. Iya. Nika bagus to Pak? Oh, cah bagus. Oh bagus. Nggih Ah. bagus. Putih resik ganteng ya Pak. Ence, semonggo Mas Rara Jembrang kalian Pak Win. Kembaramu nyil. Roro jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora vokal yen aku nandang. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Jaka bener aja malu kok perang iki kanggo durung rampung bela pati kang Mas Prabu kubangun awase aku sego
Pak Mudiono dan Bade Kondur dari akan sugeng tidak mugi panjenengan tansah pinayungan Gusti Kang Maha Kawasa. Amin. Nyeteli naga, Mbak. Nagane latihan. Aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita toyo tobat kowe wanita keparan padha ngerti yen Bandung lananging jagat putra ratu penging Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti Bandawasa jonggrang manuta sunmu garwa Joko Bandung aku tadi pramono candi sawu sari kudu dadi iya jonggrang Pak Udutmu tak turuti sing penting teko nggen nembah nuwun wanti budaya Nggih Pak Win. iki tak dongakne anakku wedok Anip Nggih. sapa genduk luluk iki adik kelasmu Oh